Teryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih. Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo. Dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju kok terus udan deres iki lho. Umpamane manut aku sesuk ora ya terang. Iki ora ngerti kan, udah di barokah dhewe ora ngerti. Dalam Barokah jenengan kula. Nyapa? Musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Ya aku kudanan. munggah panggung wae iki wis diapa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus bareng ning kono suara becek. Lha piye? Aku ya dikawal. Apa? Kawal Pak Polisi. Pak Polisi nang ngarep, aku nang burine. Kayak ibu-ibu tok kaget to. Kira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono. Ya karo gak becek ra umur. Terus akhirnya kan kene kan ora becek to. Ya tak cincengke. Yo tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Terus sama aku keplinyak kayak gedang ngono lho. Kepriyak apa telek.